kropol kang tomingel acam yo sang yo medalir lirakati twilet tingkat ngakang ajana didi benjang sangat cimicil latinyo ngedel yubus latinyo ngedel yubus dalam sablem kaya dalam mimim monggo bro sugeng siang nggih sugeng pinanggi nggih mangga nunggang panggung mriki mekaten dumateng para sedaya ingkang nembe kapireng sesarengan menika kanthi kangge jemekaten suasana nggih kawit bau pernah gedubruk gedubruk bebenawi kangge ladrang ayun-ayun nika saged dadosaken jampi sayah dhateng para pandemen nggih cara wong mlayune ya mandan nganggo rem kaya ngene nggih bahasa niku rim kalau ngurusi bahasanya wong penayagan angel temen yang ngomong rem kon rim nggih semoga sugeng rawuh dumateng para kadang sedaya para seniman ugi wonten ing laladan kali ori mriki monggo sinambi ngrahabi nggih oke dua jatan jadi yang ngrahabi sih ngrahabi apa oh ngrahabi saron wet saron mangga dirahabi sinambi kanti selajengipun ya kanti selajengipun nggih niki hiburan malih saking para kadang Sekar Tuwanggoanom nggih ingkang dipun pimpin wonten panjenenganipun Bapa Basri dene sak kersanipun badhe ngaturaken lelagon utawi lelangen joget nggih lagon tapi dijogeti ning aja padha karo mendem ya weneh ya sumangga mbok wonten request niki cara basa niki nek nggih mbok wonten request nggih anu lagune jeneng apa niki nggih jogetan ha Sida randa kok maning senenge randa cilik-cilik sikapa sigro kana sing rekes sigro ha sigro yang kok mekok ngedewei kok bukakane kang dram ya lagune apa mas sida randa terus randa tua nah, randa magel oh sepoknya randa-randa tok ya enak-enak ya wis sebombong pulang ngono lah harap jaluk randa kek jaluk mini-mini kek oni ngono ayo dikawai kena sida randa hari pancen pada arep joget kon pada olahraga ayo pada mentung ingat apepe ngulat isi ngobok sih kepenak temen karo Angga engko duit teh Angga aja khawatir nang Angga iki oh iya nek ora Mas Kemong Kemong maka to Kemong oh ya karo Ii si biasa utel-utel biar mulo itu ya nyok si teh ya Manyol yo
Thank you.
depan-depan disit mulu. Pada depan disit. Ya, kalau masuk.